Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musallifu rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ja'alaina wa auladina wa dhurriyyatina wa ma ma'ana min barakati fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal ujlatu fa innaha ya gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ammal ujlatu, anapun utawi kesusu. Iku fa'innaha mongko sak temene ujlah. Iku al-makna. Al-makna ar-radib fil qalbi. Iya. Iku al-makna utai maknane iku ar-ratibun tetep fil qalbi ing dalam ati al-ba'isu kang nangekake alal igdami ing atase maju to nekani alal amri ing atase perkara bi awwali khatirin kelawan kawitane krentek duna tawakufi tanpa mandek fihi ing dalem amr wal istitla'i lan ningali minhu saking amr bal istijalu balik utawi kesusu fitibai ing dalem ngenut amr wal amalu wal amali lan lakoni bi kelawan amr. Bal istijalu balik kesusu gak sa utawi. Balik kesusu agi-agi amprih cepet nih agi-agi fitiba ing dal manut amr wal amali lan lakoni bi kelawan amr. Wadid dua utawi lelawanane ujlah iku al anatu alon-alon. Wawaw te anah iku al makna utai maknane iku ar-ratibu tetep fil qalbi ing dalem ati al ba'isu kang nangake alal ihtiyati ing atase ngati-ngati fil umuri ing dalem pira-pira perkara wa nazori lan angen-angen fiha ing dalem umur wa ta'anni lan alon-alon fit tibaiha ing dalem manut umur wal amali lan nglakoni biha kelawan umur. Jadi termasuk sing elek ya. Hasud terus apa ndek iki? Hasud terus iki bagian teruse sing termasuk elek penyakit ati nek kesusu. Kesusu niku ngene lho. Sesuatu sing mancep nang jero ati. Ndak. Sesuatu iki iso nangekne ya. Iso mendorong wong kon nglakoni suatu perkara tanpa diangen-angen. Jadi begitu krentek langsung dilakon. Iki jenenge kesusu. Rabi yo. Iki jenenge kesusu. Dadi ra diangen-angen. Ya. Ayo lunga langsung yo. Dah. Dadi kawitan krentek nang ati langsung dilakon. Tanpa diangen-angen dhisik, tanpa di pikir-pikir dhisik. Kuwi jenenge kesusu. Langsung dinut, langsung dilangkoni. Lah, walikane lelawane iku jenenge anatu. Anah. Manen alon-alon. Ya iku yo sesuatu sing mancep nang jero ati, sing iso ndorong wong niku nglakoni perkara niku kelawan ati-ati. Ati-atine piye? Diangen-angen dhisik, alon-alon. Ya ditutne tapi alon-alon. Nek nglakoni ya alon-alon.
Ayo dolan yo, diangen-angen dhisik. Dolane neng ndi? Terus tujuane apa? Kingko fadae apa ngono lho, ya. Dadi dipikir nih. Terus kira-kira antarane aku budal karo ora budal iki apik ndi? Di jenenge ana alona, alon-alon wali ane kesusu. Nggih. Yeah. Tapi kan enek kok. Sing paling apik niku kabeh niku alon-alon. Kecuali enek lek iki diantarane to tobat. Nglakoni salat nyawen barang wajib. Nggih. Yeah. Ngeramut wong mati utawa lek wis wayahe ndang cepet ra tapi. Wis dianjurne pokoke zaman akhir kan. Walah. Rantang rapi yo saya rusak. Tapi yo zaman akhir niku enek-enek peringatan. Zaman akhir niku rusake wong lanang niku kebanyakan sangka orang-orang terdekat, sapa kuwi yo bojone yo keluargane yo anake. Mane enek sing mengatakan zaman akhir niku membujang lebih baik. Utara wedok jenenge apa? Ya bujang wedok yo jenenge karo kuwi. Perawan niku merawan niku yo luwe apik. Nek diyakini iki engko rabi iso nyebabne agamane rusak nggih karena tuntutane angel tapi sing biasane iku wong lanang sebab sing gawe nuntut kan wong wedon mulane zaman akhir niku rabi niku sing paling nomor siji sing bagi dadi patokan niku akhlak karo agama yo aja ayune tok ae. Ya itu aja gantengnya tok. Wong ayu niku lek imane ora kuat. Niku malah lebih bahaya daripada wong elek sing imane ora kuat. Sebab apa wong ayu niku lek imane ora kuat godane akeh. Lah biasane wong niku lek ayu sekolahnya gak dur-dur. Ya tamat SMA ora rabi, karena payu. Anak cah wedok ngantek seluruh S3 niki perlu dipertanyakan. Maksudnya pertanyakan kok sampai sak mono kok urung rabi niku perlu dipertanyakan. Maksudnya wajahnya perlu dipertanyakan. Ayo ngono. Kan kula niku biyen nang pondok niku ya, bocah wedok niku kok wis mulai alia. Niku wis akeh sing nekokne. Terutama sing ayu-ayu. Nggih. Ora pinter lek ayune ya blis payu. Saya nang pondok niki. Alia pondok gak podo karo alia sekolah biasa lho ya. Nang pondok niku kan mlebu lek goblok ya panggah mulai ibtidak. Tuwek oh ya ibtidak dhisik. Ibtidak 3 tahun. Kayak aku wis sekolah wis tamat STM. Niku mlebu ni ya kelas 1 sanawi. Gak aku kan wis rodok pinter. Kelas 1 sanawi ya. 3 tahun ku lagi alia 3 tahun. Dadi aku tamat pondok pas usia selawe. Kan tamat SMA, STM kan 19 lah. Cik mandek dhisik terus lagi mondok. Ya, kuwi sanamia 3 tahun. Kuwi alia 3 tahun pas selawe. Jadi ojo bayangnya alia pondok padha mbek alia biasa umur 19 tamat enggak. Karek mondoke mulai usia sepiro terus mlebune kelas piro. Rata-rata cah wedok niku wis mulai alia, mulai aliyah niku wis mulai dor rapi. Sing paling cepet biasane sing ayu dhewe. Pintero lek gak apate ayu ya keri biasa. Ane mbak lek ketoke payu niku ya gak sang ngenteni Pak sik to Pak kuliah rubar walah sewen. Ya ngenteni kuliah bar ayune seluntur. Wong sing biyen nekokne wis gak sidon. Wi pancen dianjur nih lek wis wayahe wong niku kondang ra kondang kesusu gak popo lek mikire gak sasuwi no maksude gak sangko tak pakani apa aku rong tamat skripsiku lagi mulai muntuh-muntuh padha skripsi niku lek tenanan ya kadang iso sebulan rong wulan bar tapi lek gak tenanan ya sampe bertahun-tahun rabar. Lah wis lek ngenteni tamat yo. Paham ki ya antarané kesusu karo alon. Ya alon-alon niku. Bisikan njero ati nang atine mantep, tapi dipikir-pikir dhisik, ngati-ngati diangen-angen.
kira-kira perkara iki manfaate karo madharate piye. Lek tak tandangi piye, lek gak tak tandangi akibate piye. Ngomong barang niku ya kudu ngono kae. Ngomong niku diangen-angen ki antarane tak omongne karo ora iku apik endi. Manfaate apik. Oke, sebenarnya itu aku ngomong untuk akeh aku meneng. Meskipun barang apik nggih. Barang apik. Ki antarane aku ngomong karo ora niku manfaate akeh. Bab ora kabeh perkara sing apik niku kudu diomong. Bismillahirrahmanirrahim. Amat tawakufu anapun utai kandek iku fa ziddu mongko utai lawane tawakuf iku ata'asuf ta'asuf melempeng. Kala dawuh sapa Syekhuna Syekhuna guru kita rahimahullah ta'ala al-farku utai bedone bena tawakufi yang dalam antarane mandek wa ta'ani lan alon-alon iku anak tawakufa sak temening tawakuf to kandek iku qabla dukhuli ing dalem sadurunge nglakoni to mlebu fil amri ing dalem perkara hatta yastabina sehingga dadi jelas lahu maring man apa rusduhu benere amr utawa bedane mandek karo alon-alon. Nek mandek niki sadurunge nglakoni dadi oleh mikir niku sadurunge dilakoni. Lah alon-alon niku wis nglakoni perkara tapi alon. Alon-alon. Gitu. Dadi cara kandhek niku arep mangan ngono. Dipikir dhisik arep mangan niku. Tapi lek alon-alon niku wis mangan tapi mangane alon. Alon. Ora kuat tetep. Panas. Sekai. Jadi ya, dipikir dhisik perkara sing arep dilakoni iki apik apa ora, manfaat apa ora, madharat apa ora. Iku jenenge tawakuf. Wa ta'ani utai ta'ani to alon-alon iku ba'da dukhuli ing dalam sawise mlebu, dadi wis nglakoni fi ing dalam amr hatta yu'addiya sehingga nekani sapa man likulli juz'in maring saben-saben bagian minhu saking amr haqqahu ing hakke amr. Nggih. Tani niku wis mlebu terus akhirnya dilakoni setiap bagian sing dilakoni niku bener-bener oleh nglakoni niku sesuai aturan cara salat. Ya tani niku rukuke dilakoni ya tuntutane rukuk niku kudu piye. Sujute kudu piye. Ngono lho ya, kuwi jenenge tani. Alon-alon. Summa muqaddimatul apa iki? Anati. Mongko utawi pira-pira pembukaane alon-alon anahmu iku zikru wujuhil khatir ngeling-ngeling pira-pira dalane kretek fil umuri ing dalem pira-pira perkara allati kang tak taridu kang anyar teko apa umur lil insani maring menungso wa duru bil afati lan pira-pira wernane bahaya al makhufati kang den wedeni fiha ing dalem afat wa zikruma lan eling utawa yes eling-eling perkara finadri ing dalem angen-angen wa tasabbuti lan netepi minas salamati saking selamat wa malan perkara fitasufi ing dalem melempeng wa istijali lan lempeng niku nyelewang niku lho ya nyeleweng wa istijali lan kususu minan adamati saking getun wal malamati lan winodo winodo niku tercelah wadi uta ikilah ikilah wi zikru zikir loro mang zikru wujuh karo zikrul maafi nadri wa amsalu halan padane hadi iku mimma saking perkara yub isu kang iso nangekake apa ma alat tani ngatasi alon-alon wa tawakkufi lan kandhek fil umuri ing dalem pira-pira perkara wayam na'ulan nyegah poma minal istijali sanggeng kesusu wa ta'asufilan melempek wallahu ta'ikusya Allah ta'ala iku waliul ismati zat kang nguwasani pangreksa zat kang nguwasani pangreksa birohmati klan rahmati Allah. Jadi ngene awa ide ini ku ben ora kesusu carane ngene ben ora kesusu pertama awakmu kudu eling ya dalan-dalane kerentek
krentek sing mlebu nang jero ati. Krentek niku kan enek sangka setan, enek sangka malaikat, enek sangka nafsu, enek sangka Gusti Allah. Wis gak usah akeh-akeh. Ngene, krentek apik karo krentek elek meneh wis. Sing sangka nafsu karo setan iku jelas elek, sangka Gusti Allah karo malaikat jelas apik. Kan wis enek krentek-krentek kuwi dieling-eling. Ya iki ketok ya api po elek. Terus eling-eling krentek-krentek sing utawa sing ngrentek ning jero ati kan perkara kuwi arek mbok lakoni. Kuwi kok nimbulne bahaya sing medeni apa ora? Akhire utawa membahayakan apa ora? Nimbulkan sebab sing membahayakan apa ora? Iku pertama dipikir dhisik larang lakon iki carane ben gak kesusu. Sing kedua ben gak kesusu carane ngene diangen-angen nggih. Kira-kira kengko lek tak lakoni dengan tergesa-gesa timbul bahaya apa? Jadi sing pertama krenteke di koreksi dhisik, sing rentek kuwi ya. Sing kedua akibat lek tak lakoni secara tergesa-gesa kengko akibate piye? Nggih, sing jelas niku gedun niku manggone nenggu nengguri. Nggih, gedun niku manggone nengguri. Terus buang ngenangan tenan. Ya, insyaallah untuk ora gampang kesusu. Hamdah. Tetap tidak semua perkara yang dilakoni ndang bar itu mesti luwe HP. Kadang malah bari rotok keri ini malah luwe HP. Ini masalah kesusu. Karo piye carane ben ora kesusu. Saiki kibir. Wa amal kibru anapun utahe gumedhi utawa sombong. Iku fa'lam mongko weruh sapa sira. Anau sak temene kibir iku khatirun krentek. Fi raf'in nafsi ing dalem ngluhurne awak. Ya awake wong sing sombong. Wasti'ti wasti'domi halan milang-milang agung nafsu. Sombong niku menganggap awake niki mulya, terus ngangkat awake dhewe niku dianggap sesuatu apa itu? Nganggap awake dhewe dianggap barang semulya. Awake dhewe niku nek awake dhewe niku diangkat dadekne wong sing mulya. Perasaane dhewe. Nggih. Ora penilaian wong, perasaan sing timbul saka awake dhewe. Lah iki sebabe macam-macam. Ya, mungkin pancen wonge niku duwe kelebihan. Sugih utawa saiki kan sing dinilai manungsa niku ya wajahe sugih, keturunane ngono ya wis agama gak patek dadi pertimbangan penilaian blas. Solehah apa soleh niku gak enak saiki. Piye, saya solehah ora gak mesti tekok apa ya? Ayu ora. Ya ngono ta? Nggih. Kadang ora. New normal. Mesti wis besok ditari rapi pertama sing mbok tekokne niku ayu apa ora utawa ganteng apa ora gak. Soleh ora ana kan gak. Arang. Ora enek kok arang, ora enek wis. Sugih ora ngono. Wis masalah iki soleh apa ora wis gak aneh penilaian saiki. Ya. Mungkin pancen duwe kelebihan. Tapi sing gare salah niku menganggap awake niki dadi wong sing mulya, wong gedhe. Wal takabburu utawi takabur iku idba'uhu ngenutaken krentek khotir. Ngenuti khotir wanduk wabagi wabagi anda wadoa wadoa yadu wadoktan wadoktun utai andap asor iku khotirun ini berarti itbau titik ya sifatan diatan wadiatun padu mbak sifatan itu wadi'atun utai andap asor iku khotirun krentek fiwat in nafsi ing dalem ngesorake nafsu. Nafsu niku awake dhewe, ngesorake awak. Wahtikori halan ngino-ngino nafsu.
Wa tawadu utai tawadu iku itba'uhu ngenutake khotir. Ngenutake khotir. Wa kullu wahidin utai saben-saben suwiji min huma saking kibir karo apa di'afa, di'atun, di'ah. Iku amiyun umum wa khosyun lan khusus. Ini. Jadi kibir niku kerentek senyenek ning jero kerentek kan ning jero ati ya. Kerentek rumangsa gedhe. Rumangsa mulya. Lah lek takabur niku ngenutne kerentek. Dadi duwe kerentek rumangsa mulya niku dinutne. Dinutne piye berarti wis awake dianggep mulya. Dadi kerenteke wis dituruti ngono lho. Wis sikap takabur. Lek kibire tok wis lagek kerenteke. Kabur iku gumedi. Kibir iku ya gumedi padha ya, tapi lek cara maknane sedelok sangko ilmu tasrif, tafa'ala niku maknane kan anu niku sin makna perdi, merdi-merdi, takaluf. Berarti lek anu cara sombong lek kibir lek dadene takabur berarti merdi-merdi sombong, dijadikan gedhe. Ya. Kaya ilmu maknane kan wa weruh. Di mana ini ta'alum, pengen wa weruh. Mana belajar kan bahasa Arabnya ta'alum. Gede kibir gede, takabur pengen ke gede. Di gede ini pengen gede. Sik tau wae mikir mau, aku gak mikir teko kono ya. Yes, what? Otak-otak keras sih sih gue. Maksudnya gue loh. Apa yang mutu? Gue medin di AC gue loh kang ya. Iya. Sombong. Kagian mantel orang. Saya kuali ane sombong kibir itu kan diaf, diatun. Andap asor ada. Iku kerentek sengenek neng jeru ati, kerentek sengerentek ne ngesorne awak. Nah. Terus perbuatan ngesorne awak jenenge tawa, tawadu. Krenteke jenenge diatur. Lek perbuatan ning ngapa iki? Ngesorne jenenge tawa, tawadu. Nah, tawadu utawa kibir karo tawadu karo takabur iki meng enek sing khusus, enek sing umum. Ya, sing umum niku berarti sing lumrah. Sing khusus niku nggih wong tertentu mawon. Biasane wong umum, umum berarti kangge wong sing bodho-bodho, khusus niku kangge wong sing pinter-pinter. Nah, ngene maksudnya sing khusus niku luwih rumit. Luwih rumit maksudnya wong biasa mesti gak ngerti lek kuwi sombong. Lek sing umum niku lumrahe wong ngerti lek kuwi sombong. Biasane ngono. Kayak tak dibaca dhisik ya. Fattawadu'u mongko utai tawadu al-ami kang umum. Huwa yo tawadu'am iku al-iktifa'u. Ngalap cukup biduni kelan barang kang asor. Minal malbasi saking penganggu. Wal maskani lan omah. Wal markabi lan tumpaan. Tawadu' umum. Iku rumongso iku wis dangep tangga penduk. Iku wis ngene. Wis kelambi rasa api-apian. Ya. Dadi ora ndelok sangka atine, delok ndoire. Klambi rasa api-apian, omah ya rasa api-apian, tumpakan ya rasa api-apian. Wis montor ya tek-tek wis trimo, iki dikira tawadhu. Ya. Wong wong umum niku wis ngira tawadhu. Beh, ketune ngantek wetek lho ya, ngantek pojokan kabeh. Nekuk-nekuk mana. Pojokane akeh dikira tawadhu. Sarung yo ngantek umpamane nyebut ngantek ngoper-ngoper dikira tawadhu. Biyen akeh lho santri ngono ya. Nek bocah sing anyaran yo ngono yo kusuk tenan gayane yo kusuk-kusuk tenan. Nek salat merem-merem ndingkluk-ndingkluk dikira wis kusuk. Delok dohir. Senengane biasane tawadhu niku wis ora patek ngupeni rai, jenggot dingu, bringos dingu, rambut.
Rabi. Gondrong gitu yang biasanya ya. Nuh sedunia akhirnya dolanan keris, dolanan anu. Dukun. Aku di bolone, tapi payo pancen di bakat ya jilalah ki yo. Kadang tak gojlogi nambah, mbah Surapate ganteng, rambut mbok ingu gimbal, penggamu ngarit misan. Yo dukun ya ya. Kan biasa kan iku lho. Jadi ini kita umum ni, kita delok menulis dianggap tawa, tawa tu. Watakabur utai takabur, fimoko balatihi ing dalam bandingi, bandingi tawa tu. Iku atarafu, kumaluhur atau yes tarafu, ngunggul ne atau ngluhur ne. Andalika saking mengkono mengkono, anulah. Abawi iktifa biduni minal malbas wal maskan wal mar markat lha wong umum sombong wong umum niku ya klambine senengane sing apik-apik omah ya apik-apik gak peduli duit utangan ya numpak kendaraan ya milih sing apik meskipun silian saiki kan langsung niku mamane arek lamaran niku kau apa nyileh biasa? Nek cah pondok biasa nih ngono. Montore nyileh, sandale nyileh, jase nyileh, ada sarung nyileh. Yo, ngono yo omongne apa enak iki silian kabeh. Cuma lah ditutup-tutupi. Di barang niku lek gak diomongne apa enak ini niku malah lara ning mburi. Ya malah dadi eleke semben malah dadi elek-elek konangan. Wong niku lek berbohong satu kok selamat. Niki mesti geret bohong sing luwih akeh. Ngene. Wis ta wis jelas iki. Pamane wis ditekoki wis mangan muni durung. Ngene. Wis mangan kah? Wis mangan jar? Durung, Mbak. Dengan berharap engko arep dikai mangan ta, akhirnya kan jawabane durung. Lawi buku sekon kono nggone sapa ne? Padahal gede dek ta akhire kan ngapusi kedua. Ampre nggone kafe to Pak. Nanti ku kafe sekolah gak mangan, mangane gak mangun. Padahal kan kafe gak enak tenan ya ta. Nanti asine kur pengen jawab urung mangan tok, tapi krana urung mangan iki mung berbohong, akhirnya kan pertanyaan liya-liya sing berhubungan karo mangan kabeh dadi berbohong. Nutupi niku yo ngono. Ngapusin nutupi barang sing umpamane sing wisin ketok niku kabeh sing berhubungan karo kuwi akhirnya berbohong kabeh. Skripsi mung urun to. Ora, Pak. Kene kok ngono. Aku ora skripsi lho. Ngono wis akhire sak mengguri engko sing hubungane karo skripsi iku berbohong kabeh. Sak barokah. Boy. Sarjana berbohong. Ngono lho ya. Sapi ini kok apa enak ya? Diomongnya apa enak ya? Ngertos Ngertos Watawadu utai tawadu al-khos kang khusus waya wa yatawadu al-khos iku tamriunun nafsi ngelemes sake ati an qabulil haqqi saking nrimo tak nglemes utawa nglatih tamrin niku ya nglatih utawa nglemesne ati an qabulil haqqi saking nrimo barang kang hak mimman saking wong kana kang ana sapa man iku wadian asor au sarifan utawa mulya nek sengkhos andap asor sengkhos niku atine dilatih utawa atine gelem nampa barang sing bener meskipun barang niki wau sangka wong sing asor utawa carane sangka wong sing mbok gedhingi utawa sangka wong sing mulya utawa wong sing mbok seneng lumprahe awedi niku lek kadung gedhing karo wong kuwabeh meskipun wi barang bener ora diterima nggih leres ya berarti sombong wis neraka
Mulane awake dhewe niku gak oleh kan membenci wong. Megeli wong niku gak oleh. Sing dipegeli apa? Sing dilakon, dilakoni. Mbamane wong iki misah miso. Wong aja mbok pegel. Yes. Sebab yo gaenane Gusti Allah, pegelono cangkeme. Ngomong ini miso. Tapi awake dhewe saiki kan wis ngerti. Pisuan itu ya senggawi Gusti. Gusti Allah. Cuma lewat cangkeme cah. Ya. Awake dhewe wis ngerti kabeh gaweane Gusti Allah. Nggih. Yakin niku gaweane Gusti Allah. Ya. Tapi Gusti Allah merintah perkara maksiat niku kon ngedoi, kon membenci. Bukan membenci yang membuat. Bencilah perbuatan niku. Paham ya? Paham. Jadi pemane cangkem iku gaene nggih miso. Wis sing dikaplok cangkeme. Aja Gusti Allah. Jadi awak dhewe iku yo seneng oleh tapi aja terlalu nemen-nemen. Biasa-biasa mohon. Benci yo oleh tapi aja nemen-nemen. Sebab terkadang nangke wong niku sing mbok senengi yo iso ngacel. Wong sing mbok benci iku yo iso nyeneng-nyenengi. Tapi lek kadung kebacut apa yang diucapne wong sing disenengi meskipun iku elek akhir pangga didukung. Sebab kadung seneng. Tapi sebaliknya, mulane kan enek oleh wong anu cinta iku buta to ya. Lha iki paham istilah Arab kan ya enek. Al-mahabbah iku tu'mi, al-hubb tu'mi. Ya seneng niku membutakan. Tapi nek seneng donya niku mesti gawe rekoso. Seneng apa sih buat senengi ini ku mesti nyarak nyawam. Tapi lek perkorone api kan gak masalah. Tapi sih disenengi barang elek ini ku mesti rekoso. Tapi krono seneng rekoso ini malah ora kroso. Seneng ngaji ya mesti rekoso. Moro rene sing sepedan kan kesel. Enak nang omah itu. Ya. Sing omah aduh adem-adem itu. Yeah. Enak nang omah. Tapi kadung seneng. Gak kroso. Gitu. Dua anak di bucu kan yang ngunungi, ngone anak di bucu kan rekoso, tapi kadung seneng. Akhirnya orang kroso malah seneng. Tapi lah uang orang seneng, jenenge orang seneng. Ayo tuh. Barang sing enteng malah dadi ya, dadi apa? Barang sing enak malah dadi ora enak. Kowe disuguhi uang sing kok bauan sih, sing jane suguhane iku barang enak, tapi arep mangan kan ora kolus. Ya, sing nyugoi raine koyo ngono iso doyan aku. Oh, ngingeti tok wonge sepet apa meneh disuguhi. Kadung gak seneng. Mulane jos benci yo oleh tapi aja nemen-nemen. Seneng yo oleh tapi aja nemen-nemen. Asa antak rausaian fa wa khairul lakum. Asa antu khibu saen fa wa sarun. Apa menawa-menawa sing mbok senengi kuwi elek kangge awakmu, apa menawa sing mbok gedhing iku apik kangge awak. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Watakabburu. Utai takabur. Bimuka balati ing dalem bandingi tawaduk iku atarofu'u rumongso luhur. Andalika sangke mengkono-mengkono kobulul hak. Lek takabur sing khos niku suwalikane. Nggih, ora gelem nrimo barang sing bener sangka wong sing hak utawa sangka wong sing asor utawa wong sing dibenci. Ya ora gelem nrimo barang sing bener sangka wong sing mulya utawa wong sing diseneng-seneng. Kuwi jenenge sombong. Dadi meskipun sing ngomongi niku wong sing mbok musuhmu utawa wong sing mbok benci, tapi kok niku barang hak. Lek pancen awakmu wong sing tawadhu, niku ya awakmu ngatek. Gelem neri mau lumrahe kan gak gelem wa huwa utai takabur iku maksiatun dosa kabiratun kang gedhe wa khotiatun lan kesalahan azimatun kang agung padha wae kabur iku dosa gedhe kesalahan sing gedhe piye saiki ampre gak apa iku gak sombong wa hisnul tawadhu utawi
bentengi tawaduk al-ami kang umum iku antazkura yento eling sopo siro mabda'aka ingkawitan siro wa muntaha kalan penggon katok siro wama antalan ora ono wama lan perkoro anta kang utai siro iku alih tetep ing atase ma filhali ing dalem saiki minduru bil afati saking pira-pira wernane pira-pira bahaya wal akdari lan pira-pira kotoran kama kaya keterangan kula kang dawuh sapa ba'dhum sebagian ulama awaluka utai kawitan sira iku nutfatun mani mudhirratun kang gilani wa akhiruka utawi akhir sira iku jifatun batang qadhiratun kang gilani to kang reget wa anta utai sira fima ing dalem perkara tandang wektu baina huma ing dalem antarane awal karo akhir iku hamilul azirati wong kang gawa tai nggih dadi elinga ampre awakmu iso tawanduk tawanduk sing khos ora seneng barang-barang api-api mung ya. Niku ben tetep awakmu enggak terlalu cinta karo barang sing apik niku elinga. Ben gak metu sombong. Gelem kawitamu biyen niku kowe mani. Mani niku gilat. Ya, pitik dipakani ra doyan. Nggih. Mentoke cara arep nyosor mikir-mikir ya apa. Cina umbel. Menungso pamane ke kewa. Diamboni wae yo mo. Gilan, meskipun suci tapi gilan. Gilan, gilan. Saya kira, tadi kau yang ini aku melalat. Terus saya lagi ngawe besok bakal ini tadi pak. Batang. Ganteng ngopo yang payu sama bakal mati. Kok anak orang ayu gak bisa mati malah jeni. Bakal mati. Wong lagi mati, aku lu wong wis wedi. Kadang anake kon ngatong ngethok wis gak wani sa. Dal anake bojone wis wedi. Mamane matine sore arek dikubur sesuk-esuk iki saiki kaya omah ngono lho, sing duwe omah wedi. Padahal wis urung kok iso. Wis dadi bak padang ngetih. Lah saiki antarane urip karo mati, kowe ning ndi-ndi kuwi kaya sapi teng. Tuwa tai. Sedo ya lho. Apa sing metu saka jero awakmu kabeh ambune ra enak. Nggih. Kabeh ae iso. Sejajar sing mbok tokne wangi ki apa ya, Jan? Heh. Mbok tokne wangi ya, Jan apa? Gak enak ta ya? Betul-betul. Kringan nggih. Abab pitho lho, padahal iki kan rupo angin. Kuwi pelepeken kok. Mulane kon maskerane kan. Ngono wis saiki lek kelingan ngono wis arep sembok sombongne kok. Apa? Wong iku wayu niku ya iso dadi welek. Karek sing ngrasakne. Enek ya wong niku duwe bojo wayu. Kadang bojone celok asu. Ya to, kadung pegel ya. Oh, pegel aja bojone ya wayu. Bojone iso celok asu ini. Karena pas pegel ayune ra ketok sing ketok asu. Gambar ngiso. Contoh kan. Cara bahasane jurumiyah nahwune ngono kuwi. Ya, conto kan nahwu to bahasane ya to. Nahwu cha zaitun, koma zaitun. Koma zaitun. Zaitun koyo. Ati ben gak sombong, eling-elingen. Ya, sembok kemlelet niki apa? Pamane pintermu, pintermu ki ora ora krana kowe kan krana peparing Gusti. Insyaallah. Gantengmu ya karena orang karena kue senggai. Kue dari keker gede dhuwur kan sengodoti ya orang kue. Kue selama yang ini yane tahu embo odoti awam. Gak tahu tak modot dia tu. Hebat ini, Gusti Allah ni kue saking hebat ini. Sampai seng diodot orang kroso. Kue gak kroso tak muda dhuwur gak kroso tu. Gak kroso. Seng paling cepat mana kewan seng gelis. Pertumbuhannya paling cepat iya ora krasa. Gak krasa dhek iso mundak gedhi niku ya ora krasa. Mundak menciut nah ya ora krasa. Saking hebate sing gawe.
jadi kalau Gusti Allah gawe langsung lahir srebrengosen ya iso. Cuma gaya lonalon. Kalau dia neng pondok niku tau diceritani, enek uang niku tuwek dadak. Jadi turu, tangi turu niku dadi tuwek. Raine keriput, kulitnya keriput, rambutnya kabeh putih. Ini ku Gusti Allah ya kuasa. Tapi Gusti Allah niku lumrahe gawe alon, alon-alon. Gawe tuwek ya ora krasa ruruh wis lemes dhewe. Ruruh gak kuat. Yo, dadi kowe kuatmu niku ora krana kowe sregep push up ora. Ora kowe krana anu gak wis. Ya. Wis saiki waras kabeh lara krana kowe sregep olahraga gak iki kabeh krana dislametne karo Gusti Allah. Mulane gak oleh sombong. Wis to aja gaene krana aku niku senja. Wah, aku dibong ra tedah disiram gak teles. Kales. Enak lah wong iso muni ngene iku. Macam-macam ya. Rujuk kamu gak teles dibong ra kobong. Lha yo kales. Eh, yo elingno iki yo. Sak ayu-ayune kowe sak gandeng-gandenge kowe iki sapi teng. Wahis nu tawadu'i utawi bentengi tawadu al-khosi kang khusus sing luwih khusus neh ben iso nerima barang sing bener. Wa yohis nu tawadu khos iku dzikrul uqubatil adili ngiling-ngiling akibate utawa pungkasane wong kang nyimpang. Wong kang nyimpang anil haqqi sangking barang kang hak, barang kang bener. Al mutamadi kang dilurung, dilurung sak karepe dhewe utawa sing nglakoni fil batil ing dalem barang kang salah kang batil. Ya, dadi ben awakmu ku gelem nampa barang sing bener meskipun sangka wong asor. Niku eling-eling niki lho. Nek awakmu gak gelem nampa barang hak niku kan bakale mesti enek akibate. Lah aku lak nuruti barang sing salah. Sebab sing bener sing ngomong wong gak seneng ya aku tetep gawe pendapat sing salah. Engko eling-eling akibate bakar enek. Gelem kalingan kuwi insyaallah gelem nrimo barang sing hak. Meskipun metune sangka wong sing ora diseneng. Fadi mongko utahi kabeh iku jumlatun jumlah kafiatun kang nyukupi timan maring wong istabsoro kang aweh waspodo sopeman. Istabsoro kang amrih to aweh, kang amrih waspodo sopeman. Wallahu ta'ala Allah iku al-muwafiqu kang paring pitulung. Wa waliyu taufikilan kang wasani pitulung. Dadi kabeh sing paring pitulung Gusti Allah, sebab Allah sing wasani pitulung. Ben gak sombong maneh. Dadi nek dadi guru niku nggih. Jadi guru niku yo gak enteng ya. Niku dadi guru mulang ngaji niku murid-e niku didongakne. Ya, difatihai syukur-syukur. Ya, lane lek arep ngaji ngono iki kan Fatihah dhisik. Ngulang yo wis. Nang sekolahan gak usum ya. Al-Fatihah gak usum gak ya? Usum. Ya, ben api. Yes. Fatihai. Jadi kula mbiyen niku pas nang pondok niku kalingan. Dadi kowe lek duwe hajat pengen petukan sapa ngono ya. Pengen petukan sapa, pengen khas hajatmu nggone kan sapa hasil. Niku kula iki kon gadiahi Fatihah maring wong sing arek mbok tuju. Fatihah. Niku diantarane ya lantaran utawa sebab dadi sebabe digampang ngaji marai muridnya yang ngono. Apa ilmu kan awakmu kan cuma menyampaikan apa sebut duwe ini. Masalah paham orang itu kan sembaring Gusti. Insyaallah. Pasaran Gusti Allah itu enggak nih. Orang mesti uang sing mbok ulang dadi pinter niku luwih manfaat. Terkadang wong goblok niku malah luwih manfaat ya. Ya. Jadi wong tuwa niku ya saiki lan duwe anak pinter-pinter sukses-sukses. Biasanya wong sukses niku jarang amor ama wong tuwa.
sukses dunia lah ya. Mesti duwe omah dhewe. Aduh. Padahal wong niku lek wis tuwek niku butuh enek sing ndamping. Dan niku butuh anak sing goblok-goblok. Yes. Mulane sok anakmu gak sabar dungane pinter. Dewi wis terbukti tenan lho iya. Kok iki semakin sukses biasanya malah adoh saka wong tuwa secara fisik semua adoh. Padahal wong niku lek wis tuwa butuh anak butuh didampingi sebab wong tuwa niku mlakune kadang njaluk dituntut, mangan njaluk didolak, ngono niku ya. Nek anake kuwi sapa? Lha biasanya negara-negara maju niku wong tuwa niku lek wis tuwa dikek panti jompo. Ya ta sampe delok ning TV nang Amerika lho anake sukses-sukses wong tuane malah kek panti jompo ya Allah. Al-faslu taifasal. Ya, anaknya dungak-dungaknya goblok kayak. Al-khamisu kang kaping 5. Iku filbatni tetap ing dalam nerangake weteng, wakif dihi lan nerangake ngrekso weteng. Iki weteng iki. Saiki bahas masalah weteng barang ati saiki wae. Weteng. Kuping, mata wis ta ya, kuping barang wis ya. Mata, cangkem wis saiki weteng. Jadi weteng niku ya perlu dijogo. Summa alaika mongko netepono sira. Ya talibal ya, netepono sira ing awak dhewe sira. Ya talibal ibadatihi wong kang ngarepake utawa wong kang golek ibadah. Bihifdzil batni kelawan ngrekso weteng wa islahihi lan bagusi batni. Wa innahu mongko satemene batni iku asakul a'dhoi luweh abot-abote pira-pira gauta apane islahan oleh mbagusi alal mustaiti ing atase wong kang nemen-nemeni wa aksaruhal lan luweh akeh-akeh akdo apane muknatan ragate wa suhulan lan oleh nyibukne oleh nungkulne wa adomu lan luweh gedhe-gedhene akdo apane dororon oleh mbahayani wa asaronan oleh nglabdi. Di andahu krono sak temene batni iku almanbahu sumber sumber wal ma'dinulan. Yes. Gon ma'dinulis. Gon simpenan tambang. Gon simpenan. Wa minhu lan saking batni tuhiju obah-obah apa al umur pira-pira perkara fil a'do ing dalam pira-pira anggota min kuwatin saking kekuatan wa dhafin lan apes wa ifatin lan ngrekso kharab ngedhe kharab wa jima'in lan jima wa nahwi lan padane jima fa alaika mongko netepono sira fa alaika mongko netepono sira ini nek pengin ibadahmu apik maneh, wetengmu kudu mbok jaga. Wetengmu kudu mbok apiki. Teng ya. Maksudnya mleteng diapiki niku piye to? Barang sing mlebu weteng niki kudu diseleksi. Ora kudu wetenge diapiki sing gendut dicilini niku guys. Susah amrul angel dhewe. Sekawan bayek niku. Iya, akeh manfaate lho ya. Sebab ini kene dari Imam Ghazali weteng niku anggota sing paling abot mugi amrul. Abot apa? Abot oleh lek bagusi. Nggih. Akeh ragate, akeh oleh nyibuk-nyibukne ya. Akeh wong ngalor ngidul rekoso niku krana urusan weteng. Nggih. Golek sing tinggi ngisi weteng. Akeh nimbulne bahaya, akeh nglabeti. Iki nggon. Nggon sumbere utawa sumber saka sesuatu sing ngobahne maring anggota. Nggih, kowe dadi wong kuat, dadi wong lemes niku kan krana sumbere saka weteng. Panganan sing mbok lebokne diolah saka weteng, enek sing dadi tenaga, enek dadi renorna kuwi ya. Lah, kuwi sumbere saka weteng.
idzan mongko nalikane mengkono-mengkono iyo li annahu manba'ul wal ma'danu dadi sumber karo dadi kon simpenan iki bisyanatihi kelawan ngrek sobat ni anil harami saking barang haram wasubhati lan barang subhat subhat niku ora genah haram haram halali tapi lebih condong nenggone haram sebab niku idzajtama'a al halal wal haram ghulibal haram barang niku lek antarané haram karo halal dicampur niku dadi haram dadi haram dadi elek dadi lek ora genah halal haram ya dadi haram. Umpamane nang masjid ki anak telek plek jelas anak telek tapi we gak ronggone nang ndi masjid wajib kabeh mbok pel yakin enek telek jadi umpamane enek cah cilik ngompol sret utawa wising terus wis garing ngompol ya wis garing tapi we gak ngerti nggone pase ning ndi iki kabeh wajib mbok pel dimenangne kabeh didadekne najis. Sebab jelas sembuh pel, okay ni jelaslah nguyuhin tengko, tengkono. Kono sembuh anu panang nguyuhin tengkini, ni. Mana kape? Mana hati-hati. Ini gajimu umpamane 10 juta. Mana le ya? Lah kok ini kok kartutan 1000 kok haram. Terus buat cuampur, gak ngerti kini di atusan sing haram. Kape jadi haram. Terus gua. Betul ya. Ya aku biasanya lek nyuntuk ini aku gini, aku gampang-gampangan ini. Wen duwe sambel kacang sak bagi lah, sak lengser gede. Terus wen duwe telek lentong kan power sih sekarang sambel kacang, telek lentong gede lo ya. Wih cuma sak sendok, sembok campur, mau dek. Sak sendok harus sak bagi, jelas aja sak bagi deh ya. Mau campur, kira-kira kita telek dari sambel, pas sambelnya dari telek. Ayo. Sambelnya dari telek. Telek. Kalau wen man. Padahal kudune akeh sambule. Cilik lek haram barang elek niku meracuni ngalahne sing akeh. Iki sakmene iki nggo aneng kabeh. Enek sing sitok elek, malah ketok elek kabeh lho. Tenan mesti sing paling menonjol iku barang sing elek sing ketok. Gitu. Jadi omahmu ini buat cat seru woto wapi enak yang sak pojokan atau sak delemok ini keliwatan kita guru-guru kalau sak delemok itu sayang kok cik ini delemok wapnya yang maju ini ngguan dengan itu ada cah sitok yang ngerek itu kabeh kita elek yang kita kuih ya ibaratnya barang haram ini lagi dimurni barang api ini ngguan ngerusak terus sebab wateke manungsa niku diwatek lebih memperhatikan barang sing elek. Oh. Ya. Karena barang sing di luar kebiasaan niku lebih diperhatikan. Mulane terkadang bocah omong niku kok dirahasiakan niku malah lebih menarik daripada langsung diomongne blak-blak. Ya. Nah, ya. Sampeyan lek ulang tahun tak hadiah ya. Iki mesti wonge sing arutan penasaran ya hadiah apa. Lek kowe langsung tak mbok omongne sok tak hadiah ngene wis gak patek penasaran. Lek dirahasiakan wis penasaran. Kene ditunggu, tunggu. Boleh hadiah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ndi mau? Awalan awalan ing dalem kawitane semua anfudulil halali mongko nulis saking leluwiane barang halal sanian ing dalem kaping pinduni ing kana telamun ana iku laka tetep keduwe sira apa himmatun sejo luhur himmah niku keinginan sing kuat sejo sing apik nggih cara lek basane ya bahasa Indonesia cita-cita ngono ya himmah keinginan sing kuat fi ibadatillah ing dalem ibadah maring Allah Ta'ala. Dadi njogo weteng sing pertama niku jauhi barang haram, jauhi barang suhat. Engko harus meningkat jauhi dari makan halal sing berlebihan. Nggih.
halal wis biasa halal. Ora usah pengin wah mana niki lek gak enak bakso ora enak iki. Ayo bakso yo. Wis anake sego yo suman sego kuwi gak usah. Gak oleh gak usah golek sing luwe, luwe. Paham yo. Wis sak piring yo sak piring wis iki cara masakna enak yo. Wis gak wis kuwi paham. Aja berlebihan. Jadi berlebihan itu mungkin bermewah-mewahan atau pancen berlebihan itu mungkin akeh. Mangan itu kan sing penting iso nggih mbunteti nyawa ora ucul. Wong niku lek keluwen iso mati. Dadi wek mangan niat ingsun mangan ben aku awet urip niku dadi ibadah. Lek urip gawe apa urip kok gawe ibadah. Mangan mulai pahala. Mangan lek mangan niat ingsun mangan nggih golek kekuatan nggih kuat ibadah. Nyambut gawe ngono. Kabeh iki golek sangune pangan, iki golek sangune rabi. Ya. Ibadah. Nyapa Pak kok rang rabi ibadah? Lah engko lek rabi iso duwe anak, anake dititik dadi wong saleh. Iku ya wis ngulang. Ya, ibadah. Dadi wong mukmin niku wis ngerti wah apik kabeh. Nyapa gak rabi? Aku kuatir engko lek rabi engko agamaku rusak sebab saiki wong wedok tuntutane anak-anak. Lho kuwi. Jangan api. Oh ya. Jangan api. Dadi duwe alasan. Dadi saiki awake dhewe gak oleh nyalahne wong gak payu, ya gak oleh nyalahne wong kesusuran. Ben duwe dasar siji. Sudutane ta. Dadi kowe kok ditekoke gak rapi-rapi kowe ta. Ben dalil. Saiki wong wedok zaman akhir tuntutane aneh-aneh, aku kuatir kok aku rabi wong gak iso nuruti terus malah agamaku rusak. Wah. Jos. Wes tapi kok kesusu rabi? Wah, zaman akhir godane berat, aku gak ada rabi kok sih. Zina malah dosa gede. Wah, rabi jos. Niate apik kabeh. Ngerti? Oh, malah ini gak sama itu, gak roh, sama itu. Eh, gak payu, gak payu lah. Wis panjang diniati, ngono kok. Enak rabi nom dicurigani, rabi tua dicurigani, wes. Rabi nom jadi kecelakaan, rabi tua jadi rapayu dan ngono kan orang itu tegang ngeres kan. Nah, ya. Kile pancen keinginanmu kuat kangge ibadah niku ngono carane. Wa amal haram manapun utai haram wa subhatu lan subhat iku fa inna ma yalzamuka angin pestine netepake ing sira apa atajan nubu ngedoi li salah satu umurin krana telu pira-pira perkara. Nyampo kok barang subhat karo haram niku kok kudu didoi, kudu dijauhi alasane enek telu. Awaluha utai kawitane salah sah iku hadaron krono ngedoi ngedoi to menghindar min nari jahanam saking geni jahanam sebab haram karo subhat niku iso nguncali wong neng neraka. Iki alasan pertama jauhi tapi pengen selamat saka neraka. Kala dawu sapa Allah taala Allah taala innal ladzina satemene wong akeh yakuluna kang padha mangan sapa alladzina amwalal yatama ing pira-pira bondone anak yatim zulman kelawan dolim tongane ayo iku inama yakulu angin pastine mangan sapa aladina fi butunihim ing dalem pira-pira wetenge aladina naron ing geni saya selauna bakal mlebu sapa aladina sairon ing neraka sair jahanam niku neraka niku kabeh kena diarani jahanam lah engko cabang-cabangi Serandu kan dua cabang, neraka satu, neraka dua. Iku enak jenenge sair, enak jenenge sakor, enak kutomah, ngono kae kok. Kuwi dadi jahanam iku sing paling dhuwur. Pintu pertama jenenge jahanam iku saya mengisor iku turunan saka jahanam. Dadi cara jahanam iku neraka sing paling nikmat. Gak patek panas ngono kan. Saya mengisor saya Pak, panas. Ngono gitu. Jadi Pak Mane kok mlebu neraka sok milio nang jahanam. Ya nang jahanam. Seumpama tapi kan yo aja sampe lah. Ya nang jahanam. Niki dawuh Gusti Allah. Wong semangan bondone anak yatim dilawan dolim. Dolim kan berarti barangnya iki haram. Niku padha karo mangan geni.
sampean dilebokne neraka. Iku bondo anak yatim iku sebagai perumpamaan barang haram. Jadi barang haram niku renone akeh ning kene contone diantarane mangan bondone anak ya. Yatim mulane kuwi duwe tangga anak yatim kudu hati-hati. Nggih. Yatim, yatim niku batasane sampai balik wis tuwek-tuwek kaya kowe-kowe niku wis ora yatim. Yatim niku sampai balik, sampai mampu wis iso ngerti, wis pinter ya, golek nafkah niku wis gak yatim. Sampai balik lah. Pakola lan dawuh sapaan Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu lahmin utai saben-saben daging. Nabata kang cukul utawa tumbuh apa lahmin min suhtin saking barang haram. Fannaru mongko utai neraka iku aula luwih pantes. Luwih patut luwih pantes bi kelawan kullu lahmin. Daging sing tumbuhe saka panganan haram niku pantes sih. Paling apik dilebokne neraka. Padahal daging awake dhewe niku saka panganan. Iya ta? Dadi getih diserap dadi daging. Duwe anak kok dipangani daginge kok tumbuhe saka haram ya wis neraka. Kok sembo pangan ya dagingmu dhewe iso ya neraka. Ngene Pak sing wong sing kerja ya sing ngopeni tanggungan niku luwih hati-hati. Aja mburu akeh. Halal haram ini ku paling penting. Wasani utai kaping bindo iku anna akilal haram. Sak temene wong kang mangan barang haram. Was subuhati lan barang subhat iku matrudun den tolak. Layu kofu ora den tulungi sapa. Akil haram ya. Lil ibadah timaring ibadah. It layak lasluhu krono ora patut li khidmatillah maring ladeni Allah Ta'ala apa al-aklu apa illa kullu tohirin ya apa illa kullu tohirin angin saben-saben wong kang suci mutohirin kang nyucake. Sing nomor loro alasane nyapa kok kudu didoi barang haram sebab wong sing mangan barang haram niku adoh saka taufike Gusti Allah. Ora bakal oleh pitutuhe Gusti Allah. Wong sing diparingi taufik, gelem ibadah, enteng lakoni ibadah niku wong sing bersih. Sing ora mangan barang haram, sing dosane ora akeh. Mulane ya, kowe kok kondo-kondo ajak jamaah, ajak api kok wong wangel-angel niku berarti wong-wong niku kakehan mangan dosa. Kakehan wis pokoke dosane akeh. Di antarané panganane jadi kok awakmu suatu ketika wabot ibadah aras-arasan pertama aku tumbo koreksi dhisik aku bar nyang mbok sing tak pangan opo ora temu kok wis ngaji kok ngantuk ya bar subuh aja ngaji Quran terus ngantuk ya kowe bengi bar wae finan delok opo ramas ya. Iki wis latihan rabi kan, sedina iso 100 ping 5. Tengah malam. Subuh. Bar su arek sekolah subuh, dhuwur. Tak kowe po latihan arek rabi to, sedina 100 ping ra kaping. Wis ngene ta, Allahu a'lam. Ojo sudah. Ana do patung lima iman. Si adik itu sebagian dari kebaikan. Nama itu.